lagi di channel Edarati, channel yang siang hibur dimanapun Anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi ini akan menyambut Bu Yuni pulang dari Mekah Madinah. Dan kita akan bersih-bersih lemari ini Intan pemirsa, karena banyak sekali gombal-gombal yang tidak diperlukan yang nyumpel di lemarinya Intan. Jadi kita harus menyeleksi dan membersihkan. Cara mana sing ora sedeng-sedeng sing anu delok lemarine iki ngantek umpel-umpelan yo pong yo. Enggak, kemarin. Akeh klambi sing ora iso mlebu sampean pemirsa. Dadi sing elek-elek kuwi kok ora ketang di. Dikekno tanggane, dikekno sela, dikekno sapa lah sing gelem sing sedeng ngono. Mamane. Soale klambi-klambiku ket kae klambine repa apa segala macam nek repa iki didol, guys. Nah aku ket kae tak kekno dulur-dulurku, tak kira tangga-tanggaku ngono kuwi. Mamane is number 1. Mm-hmm. Yo. Dadi tak sortir selagi cek api dan maksudnya saya kan misalnya usum pre-love jadi mau apa tidak mengumpulkan cuan juga aku beli dengan cuan kembali pun juga harus cuan ngeri cuan. Ini marketingnya joss dari pemirsa ya wes guys ayo dong iki saurungnya gue iki loh sing wes di setrika nolik minah iki dilebono sih dipilah isi iki ayo gonem ya pong campur gonem begin gue iki ditutup sih guys ngono iki mau minta bantuan Salwa tapi gue ijik sih wah gue bermangan Lele. Delok diuntel-untel kok ngene iki yo ya Pak. Iki sing ditumbas nang Mas Dimas urung tau dinggo, guys. Regane larang. Kok sok maksude iki sing apik-apik iki ben mlebu lemari ngono lho pemirsa. Dadi sing ora usah dinggo ora tau dinggo Intan iki ben anu ngono. Ben ora umpel-umpelan delok ah. Mamane. Aku ora kuat ning omah ngene gak kuat. Soale pancen panas iki soale kan dure sing ngene iki to, guys. Dadi panas, guys. Gitu jadi, ya. Kita mau mulai dari mana dulu? Dari sini dulu aja yang ya. Yang cinta no. Aja imi. Barbar bisa nggak tuh? Dengok sih. Ini punya raya mbak. Di. Kecil. Iya sih sebenarnya ngono kuwi. Iya. Aku iya. Yakin. Aku raya pro guys, iki guys. Sik guys tak pateni sik engko tak syuting lagi ya. Cus. Kambi sekolah mi ndek. Iya. Ya. Delok rayap tok ya Allah pemirsa, delok ah. Layang. Walah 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 walah. Mari kita meringankan beban Bu Yuni. Yo. Iki tetep nganu guys, tetep tak ewangi guys. Soale iki cara mono kan aku ora jilbaban dadi aku sementara iki nyuting sik. Engko nek kamera tak pateni niku iki cara mono tetep aku ngewangi guys. Kuwi wangi ketokno sik oh Pak. Wah. Kok cuma malah bugang ngono kuwi ya. Iki aku ngebok-ngebokno iki guys, wis tak lebokno ning kene iki sam kae. Nggonku dhewe tak lebokno sik dadi ben iki iso dinggo panggon sing klambine Intan kuwi mang. Delok kuwi baju emi mbok umpel-umpel tok. Ngono kuwi klambine Intan. Apa? Apa wah? Apa? Cicak. Ndi? Iso iki. Wekku piye? Wek. Ora iki. Ning ndi? Ora enak no. Ngene iki lho guys. Ngene iki lho. Dadi lemari ngene iki mesti selalu berhubungan dengan rayap yo wae yo. Mamane soalnya buae, Mbak. Hah? Di buae. Iya lha pe bukan sapa, dinggo lap kuwi. Wes. Mamane. Makane aku seneng nganggo iki lho, lemari-lemari plastik ngene iki soalnya dia ini bebas rayap. Ngono kan. Iki lho iki yo bek sam. Sing lemari iki bek sam pemirsa. Rayap kae Bu Yuni wis muring-muring kae sam. Pokorone klambi-klambi jaman kae sing cek api-api kan disimpen pamane kan. Wis dipangani rayap kabeh yo wae yo tan yo. Wis guys aku tak nglebokno iki sik engko tak syutinge lagi. Cus. Sing dimaksud Mbak Repa bukti apa eh? Mangi cecek wedine engko nek langsung loncat ngono lho sam. Iki disimpen ini. Jadi sing asli iki rayape marahin tok rezeki bong sam.
nek ngantek sak omah-omahe ngantek lemah nung ki wae, sing ngantek enek omahe nung ki yo. Nganu tanah. Iki pojokan kok omah. Lah iya, makane aku ndek kae pas kuwi golek rezeki kuwi teko muri pemirsa. Wis guys, aku tak ngelbokno iki sing kok tak lanjut lagi. Cus. Temu apa kowe? Jaket kebangsaan kita dulu. Piye nek? Iya nek gak salah iku Mbak Ina sing modelnya kayak strip ngene iki. Sing mbak iku polos. Iki adalah jaket kebangsaan kita, guys. Opek wah. Iki digopra. Ngomori ya wah, ngantean. Gue minta kerdus yang banyak ning gene, Mbak. Awas-awas wah, sampinge wah. Minta o kerdus dong. Bebas ses dong. Iki? Ndi? Ogak kowe wis ogak apa kowe wis? Ora tau dinggo kowe. Wis sekirane sing ora dinggo Intan wis ora anu, ora usah. Ora-ora. Tidak mau. Tidak mau. Kenapa Dek tidak mau? Mau sebenarnya susuku. Boten pareng ngomong ngono kuwi saru. Enggak usah dekat sepurane pemirsa pancen maksud e iki ndene iki emoh nek klambine maksud e iki memperlihatkan memperlihatkan bentuk tubuh metet ngono iki ndene yo roh guys. Fresh body. Kayak sing saru-saru ngono iki ndene emoh. Iki tanggo iki yo cucu tua. Iki yo mudeng iki. Emoh aku mau kuwi. Emoh. Emoh ya. Oke. Ndek ne mung guys. Iki klambine unta ya iki. Aku bogor iki mesti. Ndek iki. Ndek jajan. Njari ta bini ayah iki. Ya Allah, ini kayaknya sih gini. Ini iki. Ya wis apa. Iku ija iku, meskipun digo ning omah kan elek-elekan guys, gelang saran ngono kuwi. Dadi gak apa-apa. Aja dibuat le nek kuwi. Aja yo tani. I love Bali. Trisuma. Oh my god, wah ini kamu banget sih kayak mini dress gitu. Ini ditanya aku dikeknya anak yang bahkong lah. Wah, senengan musik seksi ini gak boleh, Intan gak boleh pakai kayak gitu. Tapi ben repa ya, repa senengannya sih udah-udah menunggui pemirsa. Nek turu. Tapi sama aja sih. Ini emang juga senok ini guys loh. Kayak berpita-pita ria gitu. Tapi api ini nek trimo dinggo ning omah tok wah. Gak apa-apa wah nggo solan salin wong kowe nganggo klambine ayah gelem nok. Mbok turu. Kayak aduh, ngene banget. Iki kami bulan iki sapa iki? Aku. Ndak jelas. Tolong guys. Lah kok kayak gitu. Wah, aku sih. Aku sih aku juga ngen ku ape tak doli guys sam. Ape tak seleksine tapi gak dino iki khusus. Oh, iki lho jenis onomi sing iki. Sing ngene popong mini sing jiniso cili. Sing padha kaya Mas Mandor ya. Iku nemok kondi. Eh, kuwi yang gene tenang, jangan dibuang. Lah iki jami semanti kang kuwi kuwi ae. Lah iya. Iki dingku keluar juga oleh ibu. Enggak, wis dipake. Dipake nang omah iki. Kuwi baju keluar kamu sekarang enggak boleh pakai kaos, pakai yang sopan, yang panjang-panjang. Enggak boleh sing metet, harus yang longgar. Yeah. Soalnya udah dewasa, udah besar. Aku sudah dewasa. Iki tapi mentolak tak semprot. Tidak mau. Yo, aku ada entuk lungsuran akeh wae. Mending alung salwae sing kasarane sing cilik-cilik sing ora dinggo Intan ngono iki kena salwa. Iki video sedang iki. Kenapa aku enggak? Ya itu masih bagus itu. Kenapa aku enggak kuru? Iya, aku ambek repa ditakdirno kuru lho walah. Ngeri. Outfit-e grenggos yo, Pak yo. Malah. Brimbos mana? Ngeri. Bagus. Coba ana mana niatku ya. Iya, niate kene elek, makane ora dikei awak apik. Lah, ini bagus. Ya. Kok tek koyo mandor ya terusan? Meneng tok, ngingeti tok kowe. Ora kuwi. Tidak mau. Iki yo gigulap ton. Iki wis kalek pakai. Heeh, iki wis apa wis kuning-kuning gitu. Lah iki sing di tepas iki sapa? Yo parakno Dek Reva o. Di parakno Dek Reva itu. Iku apa ini? Iku ketep blanjuran gak sih koyo tulik ngono kuwi? Jangan dulu. Iki jangan. Itu masih itu masih tinggal
rumah-rumah di rumah. Wes guys, aku tak lanjut ngobrolno kae sik ya. Engko meneh. Bye bye. Bye bye. Nek diseleksi yo guys yo, ternyata akeh banget klambi-klambine Intan sing bener-bener wes gak usah dinggo meneh. Karena wes enek sing suwe, enek sing dipangan rayap, enek sing wes ora sedeng. Dan nenek sing wis ora pantes dipakai, wis pokoke delok iki wis entuk sak kerdus dhewe. Iki engko dadi ben apa jenenge urusane majah ngene iki guys, daripada dibuwaki cara mono eman-eman. Kok ngono kuwi? Tinggu selang sedeng iki. Ya masih kebesaran ya, tapi nek majah terus makyat ngono-ngono kuwi sing gelem ngono kuwi gak popo. Lah daripada dibuwak lho ya Bang ya. Selagi iso bermanfaat karo wong dan wonge maksudnya gelem nampa ya wis. Sing gelem. Sing gelem, sing ora gelem ya wis gak apa-apa. Ngono guys. Engko terus liyane sing wis ora pantes dinggo ben dinggo lap atau gombal ya. Seperti wis, itu. Wis sampai aku ketatap ben jenenge aku. Delok klambine Intan iki sing apa ora tau dinggo tapi cek api-api akeh ya Pong ya. Sam. Iki makane didhewe-dhewekno karo Popong Mini guys. Oke guys, iso mbok lihat iki wis mulai tak toto karo Reva. Dadi sing dinggo keluar-keluar, sing dinggo baju rumah, sing dinggo katok rumahan, nah. Terus katok-katok iki. Pergi-pergi, panjang-panjang ngono kuwi. Wih, wih roku len kae jaman kae. Ya oke, bae dah jaman SMA. Lah e lu cilik kan sok aku iki ngene iki. Dek kayak aku yo tau cilik guys sama. Mbak itu cilik kuwi mbak, setangku aku. Saiki dadi pacare Mas Dimas dadi jebret. Lah piye wong ayem diopeni. Ya Allah, wah aku dek kayak aku yo sapa do kowe wae SMA. Adan guys. Ora tak pateni lah ya. Ngene. Ini beda ya sama lo. Nek iki kan mikir bangsaanku biyen. Kena. Kena aku tuh lagi nih papang. Kata aku neng kene, sampai aku neng Sulawesi, sampai aku merindene. Isi ayo lo ini. Tapi wes kehilangan arah yo Pong yo. Ternyata neng lemari neng Intan iki kok. Wes guys tak pateni si Aden. Iki lo nemok neh guys. Klambi klambi ku zaman kae. Pek wa kuwi wa. Gelemeh we. Iya lah. Tenan. Iya, saiki lagi zaman overall ngene-ngene iki neh guys. Dek kaya aku awakku samono. Saiki mbok iso cilik neh mbok ora wong pancen balungane balung gedhi. Ambekan ngono iso dadi daging kok. Oh, delok wa madeprene apik wa. Sik mbak. Wa wa. Iki ngene ya lo, siki ngene. Iku karek dirimu nganggo sing bermotif ya iso, motif ya iso, motif iso, polos iso ya Pong ya. Tergantung. Soale iku overale apik. Penting gak polos. Itu jeronane ijo biru. Ya gak apa-apa sih nek kowe gak isin. Iku itu kan tergantung kamu. Nah ya ora ngeri. Delok dene nemok-nemok guys ngene iki. Pokoke nek bongkar-bongkar klambi sing paling beruntung iki pokoke Salwa. Selalu menemukan lungsuran-lungsuran yang sangat bagus-bagus zaman dahulu. Alhamdulillah guys, akhirnya sudah selesai semuanya. Dan iki sing wis diseleksi, sing ora pantes dinggo dan wis mamane didhewekno. Jadi wis rapi guys, wis ora patek umpel-umpelan. Tapi wis kalang sakmu nambani ya wong ngantek menges aku guys resresi berepa. Makane ora tak contong kamera terus gimang he. Lah yo, tapi iki alhamdulillah kurangnya wis ngeri sih daripada sedik mang. Yo. Iki lo guys, gainku guys yo, Sam. Kapan-kapan lah yo Pong yo. So nek wis ngenteni apa jenenge? Wayahe wis longgar soalnya kan iki cara mono ibu ambek bapakku lagi ame teko to guys. Iki yo saka ngisor katok-katok sing dinggo ning omah, katok pendek terus iki baju-baju keluar, sweater-sweater karo kemeja-kemeja Intan sing untuk keluar. Sing ini ada celana-celana panjang karo ada baju-baju pendek sing dinggo glangsaran ning omah guys. Terus nek sing dhuwur iki seragam-seragam interneo. Kayak ngono kuwi. Dan iki wes ngenteni Bu Yuni sik guys ben diseleksi meneh. Engko ndang wedi ku engko enek katutan klambine Bu Yuni atau mungkin gone Intan atau piye kayak ngono kuwi. Dadi ben diseleksi sik ya Pong ya. Dadi ben ora nganu, ben Bu Yuni ora muring-muring juga. Kae wis rampung ki mah wis tak lebokno kabeh ning kono dan iki karek sing digawa rono Pong iki Pong ning lemari 6 kono Pong.
Tan minta tolong bawain ini Tan. Dibawa ning kamar sana. Wis ben digawere pa dhewe ae. Wis iki wis rampung kabeh, guys. Wis tak genjongi aku kayak pasé. Intan seperti biasa nek wis kumbahan, guys, wayahe ngentasi kalau bocah wis ape ngentasi. Wis rampung, guys. Alhamdulillah rabbil alamin. Iki karek nyetrika, iki setrikonane wis apa jenenge wis akeh neh. Sam wayahe nyetrika wis dicandak alon-alon lah. Bismillah. Wis pangane iki wis resik kabeh, guys. Aku seneng iki. Iki ketoke iki ora sih, guys, iki. Iki ketoke mbuh apa iki mang repah karo aku. Wis kok ngono iki aku tak gejong tepas angin sik. Latare Mbak Wi wis rapi, guys. Wis rapi latare Mbak Wi lho. Iki Salwa wis turu, guys. Kesel ini. Aku kaget tiba-tiba aku kira kayak wis turu. Aku berapa merono, aku kayak iso turu. Dia makan dia ini ngomong jari ini kesel ngantuk. Mbak aku tak terus diluk ya. Apa tak sote. Aku kaget tenan wah. Madek ngono. Lah tak kira kayak turu wah apa tak sote. Dedaman ke mak betunduk ya wan. Astagfirullahaladzim pemirsa. Jari ini barang, turu barasar ikut. Turu sore-sore pancen gak boleh sih, gak bagus. Kan jari ini anu, jari ini wong tua yang ngunuh kuya yowa yow ya wes lah nang ngunuh ini karek ngenteni info heh, tak ayo dong mandi, tak janji po air zam-zami budi karo sekaliannya berapa tumbas jajan ambil tumbas sabun-sabun sih wes entek sabunnya kalau sunlight apa segala macem kok tak tumbas no jajan ya wes guys, penutupan sisan pak wah nang ngunuh wes pemirsa sih dulu konten kali ini masa mau pas indah turu, aku pasti kageti. Aku kagetin gua kok biye gaya. Aku dene kaget, aku yuk kaget sam. Terus nang penutupan. Iya. Yes, pemirsa. Kene lho. Nanti kan konten-konten selanjutnya sehingga kalah seru. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe, dan di share sebanyak banyaknya. Tuhan ini ngomong kumpul daripada yang segar waras, banyak umur, sehat lalu, diberi kelancaran, dijauhkan daripada bahaya dan juga musibah. Sekali lagi semoga cepat sembuh sebelum dipertemukan jodohnya, semoga cepat dipertemukan jodohnya. Amin. Untuk pejuang keris dua, moga-moga diberi omongan yang soleh-soleha yang bisa mengangkat kedua derajat orang tua. Amin. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh. Sing kurang maaf dan paham. Sing wis ba ya wis. Intinya jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hati pemirsa semuanya, kita semua meminta maaf yang sebesar-besarnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Terus ditunggu konten selanjutnya ya, guys. Pokoknya sepurane nek ini gak upload, Salwa piring yo upload yo wa karena pancen ini akeh gawean dan akeh kegiatan sing ora tak lebokno konten. Dadi yo cara mono ngono kuwi, guys. Awake kesel cara mono. Yo wis pokoke makasih yang sudah support dari awal sampai sekarang. Doa terbaik untuk panjenengan semuanya, insyaallah doa terbaik akan kembali pada yang mendoakan. Bye bye.